Sang Gusti kaningas mara son kayung yon mring handika yen cawata ngelilan ana bakal tak pundhut. Ya Rasulullah. Mas. Kowe rasa ganggu. Iki wong pacaran kok malah enek wong ngamen. Kowe kok lek nganti ditransfer ambek wong 500.000 karepku lho. Aku wis ora bolo karo kowe. Ini kan dia ngerti tak? Ya, anu Budui, saya dititipi uang 500.000 dari Taiwan untuk genduk Niken. Tadi yang 500 sudah saya kasih ke Mas Ardi. Nah, ini dari pecinta kamu Nduk, Ken. Dari Taiwan. Nah, iya, kasih no. Nah, ke Cahayu. Ganti sekseni sing padha. Nggih, mengke mawon nek pun lenggah mawon. Oh, pun lenggah mawon. Nggih, siap, nggih. Biasane lek teng mriki kula dikei pas lek pun lenggah biasane kali budui ditambah ya. Ditambahi nah ya. Tambahi dhewe biasane. Iya. Heeh. Yo, lagune Puja Ning Sih. Nah, ya sing mesra. Iki mung keperluan entertain. Ya, heeh. Wis sinden-sinden rasa do cemprewet do ngopo. Wis tuwek kabeh. Heeh. Bensin nom-nom iki. Mbak Congpe cemburu, Pak. Heeh, lah iya. Lan jajal to Mas Ardi ditakoni kowe lek milih aku karo Congpe milih ndi? Ya milih Mbak Niken. Wah, percaya ora? Ngopo? Sadar diri mangane iki ngaca wis tuwek kok. Lah iya. Pinter kok Ardi. Ayo. Yo, Puja Ning Sih. Yo. Pagut metrop terus andulu senatian tatan andangmu nanging wastu meking kalbu babar pacar pindo slaka pinabar. Vokal banter ke musik rada didoke Mas Agus. Kaya usanku suwarga. Iya iki tresno. Tresno tansah nyoto.
opo iya iki tresno tresno kang sanyoto Lemah agawe kunjono apa Ayo compe ngombe racun. kadang hangayon sang Gusti kaningas moro sun kayung yon ringkatika yen jawaka kelilan ana dagang babundut rombong temah agawe kunjono popo lunging kadang hangayan sang mustika Piye, Be? Menurut piye?